Ya, iya ta, langgam ta. Monggo yang uti, mugi-mugi lagunipun menawi penggale donga kangge putunipun nggih. Ono aja Jan gayeng banget yang uti, tukang saron, tukang son senggak sedanten, tukang sotek gimana lu senggak lo ti? Enggak. Melampau tapi Moga-moga pengantin lestari ya mas. Cepet dikaruniai momongan. Amin. Jaga usume iki ya usum sisan disengkake. Mau aku ngobrol karo pengantene ya. Piye? Anu Mbak musim penghujan gini aku pengennya nggak mau keluar kamar. Lah ngopo jame kok cabutan bae baterainya ya ngono. Semoga mas pengantin. Mas. Pon siap. Udah siap kan? Yo kasak siap kabeh. Siap mental sakabeh to. Insya Allah. Sudah minum jamu apa belum? Hah? Belum? Nanti tak kasih telur satu ya. Kok cepat? Iya. Wes duwe. Ya Allah. Mogianto berkaing liti. Ngaturaken sukma rawuh sukma dalu kewan sepupu ini sepuh kewan para tamu ngaturaken sukma dalu mungkin cepatan teman dan kekali mungkin betul kalau ingkang sakinah mawaddah warahmah dipun paringi putra putri ingkang saleh lan saleh amin amin ya rabbal alamin.
nek Cik Nom ya semangat ngene Iki mau ora mergone yogane Cik Enom. Apa? Ingon ping 5. Musim udan, Mas. Tenang aku, Mas. Satene enak. Nah, masakane ya enak. Baksone sing enak. giling pengantene lho, Mas. Giling ki wis pinter giling ya, Mas ya. Iya, gilingan baksone cilik-cilik nggon penganten. Ya. Aki anu we anak nanti gimana ya yang mulai dari mana? Mau cedhakan Lah ki dadak ada we anak bara. kok dirasani ra krungu kayak gini. Ya, Dek ya. Heeh. Dari kanan apa kiri, Dek? Andiko pangayomanku Diarani nom saiki ora kompak, ora senggak. Iya anu Mas, kademen ya. Mokyanto berkae liti Yuk, monggo. Niki pamuritane saking Mas Tri. Bocah
Melo joget. Kehormatan wamruk robo karipinjo. Pak monggo lho Pak Monggo boten Wakil ke napa-napa. ibu jarene. Bapake penikmat, ibuke di bagian nyawer. Bose iki lho. Lah iya juragan Juragan. masakan. Oh. Alhamdulillah semoga laris tambah manis ya Bu ya. Amin. Sukses selalu, Ada Bu. rica-rica, J, ada amin. dendeng, apa malah Ibu? Rendang. Oh rendang, apa malah Ibu? Sate. Sate. Oh, sate nenek banget. Ah. Baksone Pak bunter-bunter ya Bu ya. Iya. Bakso Kok baksone Enggak. Pak. Wedine bakso kotane nubruk. Maksudnya baksone mau lho. Urip ana kutha gedhe kewetan kutake. Apa-apa wae anadyan sesedepan apa kasempatan bisa la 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 Campur sari cas. Iya iya. Luwe becik paten ana timbang pemisahan. berarti iki dibablaske tinggal katresnan spesial kagem Astri. Mastri. Nggih. So. J. Urip ana kutha gedhe kewetan tukuke. Apa-apa wae satyan sesidepan mesti kasempatan. Cah asli Solo cah. Esek-esek sampai bawah, sampai bawah. Nangis sadroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa
podo sambat karo sapa Kasuwun rina tangi Moga-moga Gusti Saka pananggonmu iso polang Iso kumpul Koyo lu ing undi jaranan jarane jaran batin monggo Pak E monggo Oke keton lho Pak ayo monggo lah monggo tahun Nyebut. nono widono balong nangka babasane mong katon sliramu